bumi iki manggone ning ndi? Bumi yo ning kene iki. Salah. Lho, Bumi iki manggone Tegalan. kok iso iki lho? Bumi iki yen ditanduri tebu bakal semi. Lho. Mulane lemah ki beda-beda jenenge, Mas. Bumi Bantala, Lemah, Siti. Siti. Nek dhewe-dhewe. Nek bumi Bumi iki manggone Tegalan. mergo ditanduri tebu mesti Bakal semi. lho. Nek umpama Bantala, Bantol ki manggone ning Ratan. kok iso? Saben dina diliwati ban bakal rata lan nelo. Mergo Bantala. Bantol. Lah nek Lemah ki manggone ning perumahan. apa kuwi? Kalem-kalem nyicil besok dadine omah. Lho. Iso genah jan iki. Lho iya. Jane yo Nek bener. Siti ki manggone ning kuburan. Kok saged? Isine wong mati. Lho. Dadi ki beda lemah beda jeneng, Bos. Lah kowe sebabe nyapa wong mati kek diujurke ngalor. Ngalor ki mergo wis hukume adat awake dhewe Mbah Marang Gusti Kang Arya Jagat kuwi yo tetep dijulke ngalor. Kakan ketoke tuwek sampean ning ilmumu cetek kuwi. Nah, Lah ya Bos Bawe. Napa wong mati dijulke ngalor? Sebabe. Engko nek ngidul jagongan. Jagoan matamu. Nesu ta. Wong tuwek kok lek menangi dhewe. Nguneni mantu sak senenge. Kowe ngopo ibu demi milih dhewe? Sambet setan ngono piye? Mbokmu kae lho. Nek nguneni aku sak senenge tok kae. Mosok aku delokke ngene iki. Aku ki lho, wong tuane mboke meteng sangang sasi. Nyusoni 2 tahun. 2 tahun jenenge nyeneni anak. Lah wong lagi nyusoni 2 tahun kok. Lah aku ki lho wis nyusoni 16 tahun. Sido kan nyusoni 2 tahun nenek rasane. Lah kowe 16 tahun sepo. Cangkemmu. Pucuke lincip, paling koresmu pucuke bendol. Saiki tak lincipi ya wis tak lincipi. Ngumbah iki kancane ya tak umbah. Neng ndi lemu ngumbah? Aku neng ngumbah ngene empu, ngene pini sepuh, ngene sesepuh. Paling tidak tak umbah ben ana karo mae. Nah aku lak umbah malah ning talun nganti stasiun kono. Wah, enak ngono. Mbah apa kuwi talun iki tul stasiun talun ndi kono kuwi lho pokoke roh dhewe to mbok saiki syaratnya apa lah aku kan kembang telon kembang boreh kembang setaman nyapo syarat nggih ngonoan barang tapi gawe apa kuwi 35 no sapi-api ngono kuwi ngumbah gamane kidul stasiun talun 35 lho iya tapi rada tuwek lah sakmono kuwi lak sing rada enom ya enek ndek kapan lehmu mara pengenane sik ora gelem ngejak aku